Sul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pola ngendika sapa Nabi Ibrahim. Fa'ar banguna mongko 40 wong. Lalu mongko jawab sapa para malaikat la ora utawa mboten. Ola takon meneh sapa Nabi Ibrahim. Fasalasuna mongko 30. Lalu jawab sapa para malaikat la mboten. Hatta balagha ngantek tumeka apa pitakonan al-ngasrata ing 10. Lalu mongko jawab sapa para malaikat la mboten. Wingi para malaikat pamit karo Nabi Ibrahim. Pun pokoknya kula tak neruske tugas. Niki tugas negara. Arep menghancurkan kaum Nabi Lut. Nabi Ibrahim wingi takon upamane ten ngriku niku ki tesih enten wong apik utawa tesih enten wong sing iman. Wong apik, wong iman cacahe 50. Napa ya ajeng jenengan hancurkan kaum niku? Jawabane malaikat, ya nek isih ana wong 50 sing apik-apik sing mukmin-mukmin ya ora. Ora tak hancurkan, ora tak uduni siksa. Nabi Ibrahim takon meneh, lha nek upamane wong 40 mboten 50. Ya nek isih ana wong mukmin 40 wong mukmin apik-apik ya ora sida tak uduni ngazab, ya ora sida tak uduni siksa. Ora tak hancurkan nek kira-kira isih ana wong 40 ngono wae. Nek 30 pripun? Mah kok nyang-nyangan. Malaikat ya terus jawab, ya upamane isih ana pipite lah iki pipite 30 ngono ya tetep ora sida. Ora sida dihancurkan, ora sida dibinasakan. Ngantek Nabi Ibrahim iki takon, dianu iki dipepetke upamane 10. Upamane 10 kira-kira pripun ya?
Malaikat yang jawab, ya ora dihancurkan, ya mesake. Mesake sing 10 kuwi. Dadi 10 ngono wis dadi pelindung sak warga lho. 10 apik-apik ngono dadi pelindung sak warga niku. Kala mongko takon meneh sapa Nabi Ibrahim, ara'aitum ana ta ningali sapa sampeyan kabeh ingkana yen ta ana fiha ing dalem iku desa sapa rajulun wong lanang muslimun kang muslim atahlukuna utawa atuhlikuna ana ta bakal menghancurkan membinasakan sapa sira kabeh ha ing iku desa. Kalu mongkon jawab sapa para malaikat la mboten. Fangin dzalika mongko nalikane mangkono kala mongko ngendika sapa Nabi Ibrahim ngendikane inna fiha sak temene iku tetep ing dalem iku desa Luton utawi ana Nabi Lut. Kalu mongkon jawab sapa para malaikat, jawabe nahnu utawi kita iku aklamu luweh ngerteni biman kelawan wong fiha kang iku tetep ing dalem desa. Lanun jina utawa lanun jianna yakti bakal nyelametake temenanan sapa kita hu ing iku wong utawa hu ing Nabi Lut wa ahlahu lane ing keluargane ila imra'atahu kejaba bojo wadone Nabi Lut kanat kang ana sapa bojo wadone Nabi Lut ana iku minal ghabirina setengah saking wong sing padha ghabirin. Napa ning manane ghabirin? Wong sing ketipu, wong sing kebujuk. Mula nyang-nyangane Nabi Ibrahim ngono kuwi nek isih ana wong 10 pripun? Ya ora tak hancurkan kok, ya ora tak udune ngazab, mesake sing 10 kuwi. Sakniki dipahitke tenan, upamane isih ana wong sitok. Iki pokoke dipahitke iki. Apa ya bakal jenengan uduni siksa. Apa ya kampung niku wajeng jenengan binasakan kabeh sementara isih ana wong sitok sing apik. Kira-kira pripun niku? Lah nek isih ana wong sitok ya ora tak hancurkan. Nek isih ana rajulun muslimun tetep ora sida tak hancurkan. Lah nalika dijawab malaikat-malaikat ngeten niku Nabi Ibrahim terus ngendika, wah berarti jenengan kudu do. Malaikate mah donake ngono kuwi. Iki berarti jenengan kudu dong, Mas. Lah piye le nyeluk? Iki men le mahami penak sih. Piye nek le nyeluk malaikat arep piye? Ya angel to. Gek wong telu iki kaya mula jenengan kudu dong Bril. Ngono ya ora ngono ya. Bril iki malaikat Jibril. Mula gandeng wong telu ya penake wae mula ya jenengan nek ngaten niku kudu dong, Mas. Malaikat terus do takon, maksude pripun? Neng desa niku ki ana wong siji sing apik banget. Jenenge Lut. Wak niku jan apik kok cetha apike. Jenenge Lut niku. Wong niku keluarga kula iki. Dulur kula jenenge ki.
Napa ya ajeng jenengan binasakan nek ana wong siji sing apik ngono berarti ya sing melindungi kampung niku secara status apik mungguhe Gusti Allah ya ming Nabi Lut niku. Ning jebul malaikat ning ngendika kita niku luwih ngerteni, luwih paham. Neng desa kuwi sapa sing apik, terus sapa sing kudu tak slametke kok ya. Le oleh ditugaske ngudukke ngazab, le kudu membinasakan warga masyarakat niku ki wis iso diprediksi diarep-arep apike ket sesuk wis ora iso. Di wong-wongane niku diarep-arep apike wis ora iso didandani ngantek kaya apa angel. Wis angel kok ya. Ya nek isih iso diarep-arep apike ngono mbok saiki rada rusak-rusak titik ra apa-apa. Saiki rada dugal-dugal titik ra apa-apa. Nek isih iso diarep-arep apike cara hubungane niku dikandani sing ngrungokke rakitan rada ngeyel ora apa-apa. Ning isih gelem ngrungokke. Iki luwih parah kok ya nek iki. Iki luwih parah kaum Nabi Lut iki. Mula nek kira-kira diseru iki isih gatekke, dikon isih temandang, rakyatan rodok nyengkah-nyengkah titik ning dengan gelem temandang niku seolah-olah anu kaya ana lawang kok ya. Atau satine angel kandan-kandanane gemang. Ning kok gelem menyangaji gampangane. Lah dengan menyangaji itu rak kaya lawang niki. Lawang dienggo nglebokke hidayah, lawang dienggo nglebokke pengertian. Mula terus dadi jleng iso mlebu mbok sak atos-atose wong kaya ngapa kok nek gelem menyang iki padha karo buka lawang. Utawa nek cara sanepane bahasa Indonesia sak atos-atose kaya ngapa nek gelem menyang niku padha karo istilahnya kena tetes sing embun pitutur. Jadi mula ya ming embun tur ming tetes. Dadi embun ki cetha titik, tetes ki cetha ming alon-alon. Lho kok kena tetes sing embun lah teko. Teko iki dadi ketetesan. Nek ora teko ora. Lah dengan ketetesan itu sithik mbok atose kaya ngopo rak suwe-suwe lega. Ya ki watuhe tetesi alon-alon ya suwe-suwe lega. Ember kosong tetesi suwe-suwe ya lober. Tetesi rak ya suwe-suwe ning nyatane seprene ora awah ya sabar kok ya. Sabar, sing menyang usih. Sing menyang wis sabar, ora owah. Padha karo ketetesan. Jenenge wis siraman. Siraman rohani niku ora padha karo netesi ya barang atos kesiraman utawa ketetesan ya tetep empuk. Nek cara logika sing sederhana sawah suwe ora dilepi watos kae mbasan disirami ngono. Terus empuk sih kok. Ya sirami pisanan isih rada atos ya agi pisan. Pindho ping 3 ping 4 ping 5 tetep empuk. Dan tetep empuk dilalae ya mengurung tek empuk agi gembur-gembur. Dilalae iki urung tek empuk agi gembur-gembur mah wis leren ra mangkat watos meneh. Otomatis kok ya. Dibongko mingen. Ya lemah nika disiram-sirami dilap-lepi. Sik duwi watos banget. Nah cara sawah ngono arep tanduri dhelet digejek kowe ora lega. Iki tanduri dhelet digejek kowe ora lega saking watose. Gejike langsung ketul. Saking atose lho niku. Terus ning disirami.
pisan wis rada rupane wis rada wah. Ora garing ring kae ora. Disirami pindho wis rada nyesep raketan 5 cm, 3 cm. Terus siram-sirami. Wis mulai empuk gembur-gembur kae. Bar kuwi leren wis ra ana banyu ra sirami ayo pulih ayo. Pulih. Iki saya angel iki engko angger pulih niki le nanduri saya angel. Wong terus pecah-pecah elek kae. Nek lemah lho iki. Wong angger gelem menyang sing penting iki gelem menyang sik. Ora ketetese no, ketetesan terus wae suwe-suwe ya terus owah. Nyatane ya terus dowah saiki mulai do seneng ibadah. Omongane ya saiki wis agamis. Omongane wis agamis. Wah wis. Angger posting nang grup pokoke jos. Apik. Owah ta ora kaya mbiyen. Saiki karo sing wedok ya halus ora kasar. Ora kasar ngono dadi terus. Sing wedok dhewe ya owah saiki mulai sregep. Sing wedoke sregep pisan. Mbiyen iki nek ora dikon wis ora tandang. Saiki ora dikon kae tandang nek takoni kok le sregep Bu kowe. Golek ridane Allah. Wah, wangun. Ya omong iki jebul golek ridane Allah. Ya. Jawabane ya tepat golek ridane Allah. Sing lanang diladeni karo takon muni golek ridane Allah le jawab. Kok iso? Omongi Pak Kiai. Kiai ngendi men gaweke wedang kok golek ridane Allah. Mula mangkato. Gone kendone kae. Wah. Awes, prasida dadi nek ngono. Yes. Coba nek modele ngono kuwi ya. Ya wong urip iki ibarate kaya roda mubeng. Rodane iki mubeng ya sok oleh dalan alus, sok oleh dalan grunjal, sok oleh aspalan, sok oleh cor-coran. Seolah lemah, oleh suketan, nah ngono iki. Nek kon oleh aspalan halus terus ora iso apa ya. Ya kudune werna-werna wong rada mubeng iki. Kaya kita hidup itu ya ngono kuwi werna-werna ya. Sok alus, pas karo Gusti Allah kae alus. Allahu Akbar. Alus pas karo Allah. Iki padha karo mlaku ning aspalan. Lagi ketemu alusan iki. Lagi harap mapan turu, boleh mapan ya wis ndonga. Boleh mapan itu wis. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Ayo mapan turu pahame dheke mbok menawa mati kok ya iki ceritane. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Halus oleh isih-isih dalan alus ngono lho. Dilalae sing wedok ngiling wedang. Tutupe teko tiba. Tutupe teko tiba klontrang. Wah kene agi rem-rem ayam marbuaten mak teratap. Ha iki ana grunjalan iki.
Nek cara wong mlaku ternyata ora halus, jebul ketemu grunjalan. Ya biasa kok ya ora mungkin arep halus terus. Akhirnya mau merem maca kaget nah miso. Barape elek ini biasa. Biasa. Tandang ana dhewe kok. Wong diterangke miso gedhe to ora ya dong mestine. Miso ya wis ngono kae. Ora halus to akhirnya ya wis ngono-ngono kuwi lah urip iki. Lu sing lanang iki terus sesuk mangkat glidhik. Iki ibarate wong mlaku cor-coran halus wae. Wong glidhike ning bangunan. Dileleh tekan kono arep nglepo, kok cagake cor kae iki mendosol metu. Dadi dilepo ora iso kudu dibeteli sik. Men ku iso ketutup lepan. Halus wae, beteli dar-dar jempole kepalem. Gronjalan meneh ora iso muni wong kok halus iki ora iso kok ya. Piye wis ngono kuwi wong urip ya ngono kuwi ora iso apik terus ora iso. Angel banget sih arep halus niku angele pol. Burung kok sing lembut-lembut. Sing lembut-lembut ki gronjalan ati. Ora ana wong ngerti ati grenang-greneng ati suudon. Kadang kala wong iki ya ora nendi-nendi ming ning ngarepan kae kaya ora nglakoni apa-apa ning iso ketemu gronjalan dosa jedule saka ati. Wong ati ternyata grenengan, suudon, berprasangka buruk pada orang lain. Tanggane sing wedok liwat. Rada lemu kae. Iki wiro ngono jebul atine ning ati wong ijen ra ana sing jak omong kok. Ijene ning ati grenengan. Wih. Meteng apa piye kae? Ning ati. Kok awake saiki kaya cemplon. Jadi ning ati wis mulai grenengan meteng apa piye kok awake kaya cemplon. Kaya timus kok kaya cemplon. Kaya cemplon apa timus iki saka dhuwur tekan ngisor ki mbluju kae lho. Dadi padha mbluju kae. Iki ya suudon meneh. Suudon meneh. Sliti alon-alon ngruruwi. Ya Le. Ya. Ya wong lanang tangga kuru kempot kae. Dadi kuru kempot kae. Ngruri ayo Le, wis apik kono ya waton ngruruwi. Atine jenengan grenengan meneh. Wah ya nek kalah karo sing wedok iki ya remuk ya. Tobat to, piye-piye ra kepeneran. Suudon kae. Iki ming anu kok ming kira-kirane kok. Dadi ora kok nyindir sing kuru-kuru ki ora. Ora nyindir kok ya. Nek sing ngaji ki kurune ki prihatin kok. Ora kok karo sing wedok ora prihatine gedhe apik banget sing kuwi iki. Iku ora nyindir, sama sekali ora nyindir. Ya ming dilalae cangkeme iki metune keterangan ngono kuwi kok iki mau. Kejal wis piye nek ngeten niku. Ora kok blegere apik alus ra ndek dosa wae. Kadang jedule dosa iki lembut karena saka ati. Ya ati iki sing luwih nyamari karena jan wong liya ora ana wong ngerti. Sing ngerti ming kita karo Gusti Allah. Ing ati-ati tenan.
Mula para malaikat jawab, kita niku ki luwih ngerti sapa sing apik-apik ten desa niku. Lah kita niku bakal nyelametke Nabi Lut sak keluargane. Nek jenengan kandha ten rika iki sih ana Nabi Lut apik banget. Malaikat jawab, kita niki mungkin nalika ngedhuke ngazab siksa bakal nyelametke Nabi Lut sak keluargane. Kejaba bojone. Bojone katut kena ngazab, bojone katut kena siksa. Sebab sak temene bojone Nabi Lut niku golongan wong sing ghabirin. Wong sing ketipu, wong sing istilahnya niku ya ketipu dalam bentuk-bentuk satu perbuatan. Karena ono siji sejarah mengatakan kesalahan dan dosa besare kaum Nabi Lut niku LGBT. Walah jan LGBT wis ora ngerti. Jadi lanang seneng lanang, wedok seneng wedok. Ele lesbian, gene gae. Bene bisek ngono apa kae jenenge. Dadi senengane ngono kuwi, lanang seneng lanang, wedok seneng wedok. Parah memang benar-benar parah. Kuwi ora iso diomongi. Lah sing paling parah meneh terjadinya kebiasaan LGBT, terjadinya kebiasaan lanang seneng lanang, wedok seneng wedok. Iki enten sejarah nerangke bojone Nabi Lut ki gremone. Dadi malah sing sok gathuk-gathukke. Sing sok nawak-nawakke. Ira ya parah kan iki wis. Dadi malah sing sok gathuk-gathukke. Mulai niki malaikat telu iki do teka ning ngene Nabi Lut sesuk barano ana sejarah teka ning ngene Nabi Lut ya otomatis mbleger menungso ora mbleger malaikat ya. Mbleger menungso niki saurunge ditemoni Nabi Lut karo bojone iki ditemoni karo ditawani kok malah. Malaikat iki ditawani. Wah wis wangun kae pokoke angger weruh wong ngono iki wala iki ngono iki. Angger rada wangun kae iki jane tawake gathuke kae dadi dit rada ukih. Pikirane ngono. Iki lho niki ono barang anyar. Sing mburi to jawab pindahan komingan. Dadi barang anyar ming pindahan. Piye wis nek ngeten niku. Lumrah nek bojo wadone itu dingazab melu kena siksa iki lumrah karena kebangetan tenan. Jan mentoke kebangetan ya niku Nabi Lut ketamonan tamu malaikat mah ditawani. Ku jan super kebangetan. Jedeg to malaikate wah wis. Mbok ngerti yo ngene mau nggo Israil mah kaluan. Ngerti yo ngene nggo Israil gek kon nangani cah siji iki. Yo nyeleneh yo. Makane semua kelakuan, semua perbuatan apik elek niku ora ucul, ora lepas saka pantauan, ora ucul saka catetan. Kabeh ana pertanggungjawabane. Nek Kanjeng Nabi ngendika, sak temene kabeh nggaoto awak niku duwe perbuatan zina. Ana bahasa zina mata, zina lesan, zina tangan, zina sikil, zina kuping. Lah tembung zina nganggo liya niku dosa. Dadi iso ditafsiri nggaoto awak iki mesti duwe perbuatan dosa. Ana dosa mata, dosa lesan, dosa sikil, dosa tangan ngono kuwi. Kabeh duwe tingkah-tingkah sing ora apik. Lah kok dadak dirinci ngono kamangka mata
kuping, cangkem, tangan iku rak dadi siji tembunge nggahata awak. Kok ora ditembunge awak ki mesti ndek dosa. Ayo kan ana rincian, ana garis besar. Nah, mengke catetane ten rincian iku kok ya. Zina tangan iku ora mung tok sok ngeplaki wong ora. Zina tangan ora mesti ngeplaki wong kok ya. Tanda tangan dienggo ngapusi dana. Wah, zina tangan tanda tangan titik-titik nggo ngapusi dana. Terus kon jiko apa-apa sing dudu hake, ngono tenan. Zinane tangan utawa dosane tangan iki sak abrek-abrek. Zina lesan ana nyacat, ana ngrasani, ana mitnah, ana ngece, ngrendahke wong. Nyatane ngaji ya wis ngaji kae. Sandinge watuk ngono ya le omong wangun. Mula nek udut ku aja ming tenor le ngono ya. Ketoke omong rak mah zina lisan to kuwi malahan. Wong watuk kok le muni digathoke nek udut aja ming tenor. Ngece ketoke omongane ngece. Lah wong wedok iki nyatane ra tau udut yo mengguk ngono kok. Aneh-aneh ngene. Mula wong urip ki sakjane angger muni dingelmoni dengan dingelmoni kuwi engko marai iso ngati men suda karo sethithik dosane. Angger mempeng ngaji rak wis poin donya poin akhirat. Niki sik terus sesuk muga-muga dadi berkahi Allah, dirahmati Allah, diridhoni Allah. Pikantuk pitulungan saged istiqomah le ngaji, ikhlas le ibadah, saya gangsar rezekine, saya ayem rasa maupun atine, muga-muga sami do bejo slamet dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.